Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, para sedherek sedaya, kita badhe ngriyadenaken dinten mirunggan anak kula putu malah kalih kalian Bella yenipun damel keputusan badhe bangun brayat utawi sesomahan. Lan kangge nandhesaken keputusan menika kita sami badhe dahar unjuk sesarengan. Kita badhe kenduren. Wonten ing masyarakat utawi bebrayan Jawi pun sebat kenduren. Wonten ing gereja pun sebat bujana suci. Bujana suci menika boten jalaran suci bujananipun. Nanging jalaran bujana ingkang dipun sucikaken. Inggih menika kaaturaken minangka pisungsung dhateng Gusti, urih saged dipun agem dening Gusti dados pralambang pangorbananipun Gusti Yesus Kristus anggenipun nebus milujengaken manungsa. Ing tegesipun kenduren kalian tegesipun bujana suci menika sami. Ing bujana suci Gusti Yesus maringaken sarira lan rah dalem. Menika sugengipun Gusti Yesus. Pralambangipun daharan lan unjukan. Pancen dumugi sak menika ing sak donya ingkang dipun angge pralambang menika roti lan anggur. Ing estunipun sanes roti lan angguripun, sanes. Nanging daharan lan unjukan. Zilalah Yesus menika bangsa Yahudi. Daharipun roti. Nek Yesus niku bangsa Jawa kira-kira nggih sapah. Utawa liyane ngoten. Dados mboten kedah roti utawi mboten kedah anggur mboten. Daharan lan unjukan. Awit saderengipun menika Gusti Yesus nggih ngasta sakramen bujana menika nindakaken bujana Paskah. Dahar ngunjuk ing riyadi Paskah. Lajeng dipun lajengaken iki ora mung Paskah iki lho ya. Ning Paskah sing luwih agung maneh. Apa kuwi? Sarira rahku. Ngoten lho kinten. Nggih dipun ngendika dhateng para murid. Lah tiyang Jawi kenduren menika sami. Mila tiyang Jawi menika golek ada-ada gawe kenduren. Bayen kenduren, ningkahan kenduren, niki tukar cincin nggih kenduren. Najan boten nganu nggih boten kenduren menu kepungan nggih. Mangan bareng niki kenduren kok. Langkung kathah malih menika yen seripah niku. Pengetan lho. Kuwi saking wonten nek cara Yogya namanya sur tanah bedah bumi 3 dina 40 100 mendak pisan mendak pindho 1000 mengke yen tasih gadah harta malih kol haul yen tasih gadah harta yen boten nggih boten napa ning paling boten ngantos dumugi 1000 dinten terus kewon ngawontenan kenduren menapa to maksudipun ngedum sumbering urip sing tak pangan, sing tak ombe iki lho, tak dum karo tanggaku, lah jalaran dipun dum menika, mila gesangipun ingkang ngedum kalian gesangipun ingkang nampi dum-duman menika sami. Saking mriku bapak-bapak, ibu-ibu para sedherek sedaya, tumraping tiyang Jawi tangga menika sedulur. Kakang utawi adi ingkang wonten ing tebih menika sampun dados wong liya ing wonten ing kiwa tengen ngajeng wingking menika sedulur. Mekaten kita sami sederekan kita sami badhe dahar ngunjuk sareng mratandani nggih kita dados sederek lan sederekan sedulur sing seduluran sebab saged kelampahan sedulur ning ora seduluran. Sedulur ning kerengahan wae ngoten niku nggih enten kok. Nah, kita sederek lan sederekan kalian Mas Galih Bella
ning ugi brayat kekalih brayatipun Mbak Sri Wuryani, brayatipun Mas Tias Pendito Tias lan brayat